Kedeptos mak aku nyawang dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yekti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk semboyan kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan. Ngono Dik Petruk. Wah, ngancik gara-gara Mas. Iki jam pira iki? Jam 2 pas manut jamku. Wah. Ya. Ora usah rampung esuk-esuk mergo iki tengah kutha. Cedhak karo masjid, aja nganti nerak kira. Lah kuwi. Ya. Apa tahu? Tahu mbiyen. Ya, sing lontolan dhisik, mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke
Ayo sek. Dah ya. Akeh men to fanmu sek. Ayan. Ya, nggo muka dimah ning season goro-goro ya. Ya. Kok mboten slendru mawon. Wis pelok ganti suasana ora iso. Oh, ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah,
angin kuwi sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ha iya no. Ya. Maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metro kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wis payahe sahur. Wonten permintaan menika Sidorondo. Ya. Hah? Arep duwi ya kena, arep Mbak Ingkar ya kena. Oh, duwe ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali bubar sinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo bubar sinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sidorondo Pak Kaban. Oke, senam pagi, yuk lilir. Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh. Ngapunten Mas, warani telas. Santai wae. Iki lho tapi kowe enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit, tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk, masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Jadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin kuwi sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ha iya no. Ya. Maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru.
Ya ana permintaan lumantar nawala kang tumibeng pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metruk kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sidorondo. Iya. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Enggar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kalih Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sidorondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yo ngelilir. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah, iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundhenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh, ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas was. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya lah iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek boleh ya kitabe. Iya. Esuk cik ngerabekne Partokromo kan. Rapine Partokromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken.
ngincing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke ning ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas?